wingi Mbak bar nanggap awake dhewe sak kanca Astabrata ning Stadion Brebek sapa Mbak Zahra? Zahra. Nggih. Nyuwun sehidup semati. Oh, sehidup semati. Semati karo Melati Rinonce nek ora kleru. Oh, nggih. Ya dipinangani. Dipinangani Mas. Mbak Seli, Mbak Seli, Mbak Seli. Mbak Seli. Hah? Jumeneng spote to. Coba kaya ngapa ya, yuk. Bilah. Boh jane dan. Jane sinden kesambet apa? Loh ini wanita yang apa ya tegese energik. Iya. Selamat malam, Mbak. Selamat malam, Mbak Limba, Mbak Jangi. Wah, sudah lama saya tidak ketemu ya. Mbak Seli sudah lama maksudnya. Sudah lama tidak satu panggung dengan konco-konco. Apa ra suwe iki? Ngene iki dadi tombol kangen lho, Mas. Iya, luar biasa. Wis saliman pura karo Mas Bekar? Oh, belum. Salim dulu sayangku. Jan. Mbake wangi ya. Iya wangi mila prasamu ambu badek. Ya ora to, paling ora ki nonton Pasuryane yen ayu mesti wangi. Ngono ya, Mas. Mbak Seli itu dari logatnya. Itu berarti kayak etanan ya. Etanan berarti rumahnya mana itu? Rumahnya Pasuruan, Mas. Pasuruan, J. Pasuruan ini kan ya, Taman Safari ya? Lah, Tunggale. Oh, Tunggale. Asli Pasuruan. Sakmenika sampun lulus kuliah napa dereng, Mbak Yu? Alhamdulillah sampun sidang. Kantun nenggo wisuda, Mas. Kurang sedelo meneh. Kurang sedelo. Jurusannya pendidikan seni tari dan musik. Kampusnya Universitas Negeri Malang. Wong Malang. Nah, arek ngalam. Aja wani-wani ker. Opo wi nyeker bareng. Lah, ndek Malang iki basa-basa ya mesti diwalik lho. Diwalik contohane. Upamane piye? Umpamane. Ker. Nah, artinya apa berarti? Rek. Kir, rek. Kir ya. Apa? Rek. Terus apa nih Mbak? Contoh-contohnya yang lain apa Mbak? Ngalam jelase. Malam itu artinya? Malam. Lah nek enek sing dari wong Malang iki tambahi si ngarepe iki bener to? Si mamane apa? Terus ditambahi ngarepe si bener ora? Enek tambahan kata, enek tambahan. Sampeyan oleh info tekon ndi, Mas? Lah lagi lho. Bolokku Malang nek omong mesti ngarepe tambah isi. Jajal sapa bolone? Oh, yo wis lali. Tapi enak. Mesti tambah isi ora ya, ternyata dibalik gitu ya. Dibalik nangge. Sam itu Mas. Nakam dulu. Makan. Ngono lho Mas. Jadi kamu se Malang iki mesti diwolak-walik. Oh no, kabeh ya diwolak-walik. Nek Mas Victor kuliahnya jurusan apa jajal? Kula Mas. Heeh, kuliah toh? Kuliah lho kan. Kampusnya mana Mas? Ngisi Surakarta Mas. Isi Surakarta itu berarti tentang seni dan budaya kabeh lho. Oke no. Jurusannya apa Mas? Musik. Bukan. Tari, podo kaya Mbak Seli. Tarine apik Mbak Seli kok seneng. Seneng niku. Lah apa jurusannya? Terus apa? Ayo apa? Yo keris. Kok keris go nyuduk kowe apa piye? Lah apa wi enek lho jurusane? Yo enek tapi ora kuwi nyapa aku. Apa aku sing dipandhi apa piye? Iya. Nah terus sampean apa jurusane? Jurusanku pedalangan. Weh, kaya aku no berarti. Lah iya sama kita. Apa ya jajal sampean sing katene dalang? Dalang sak kowe iki kotake ora kotak jajan. Enggak Mas Dek ben kotak amal. Kotak amal. Kotak amal masjid. Tapi ya belajar dalang ya. Belajar dalang Mas oleh Pak Kliran. Lah nek umpamane maju ning kelas praktek ngono ki nganggo ganjel ora? Apa gitu? Loh, gedok Mas. Aku iki panggah tak lakoni apapun
profesinya panggah tak lakoni. Coba tips dan triknya lek wak mayang cek geduk. Nah, ya apa? Yo nek paling ora yo tetep ada bancik tambahan. Soale iki tangane, Mas. Yen upama ngeprak, jejeg keprak dalang lah. Sikile jejeg keprak ngene. Suwengi jejeg keprak ngene. Ah ya gampang lho jejeg. Sampeyan yo jejeg keprak. Gak jejeg cengele sampean. Yo jejeg keprak to. Kok iso dalang dikonokno ku yo apa sih? Tetep nek dadi jejeg keprak apa mungkin. Lah sikile sak jahe ngono kok. Sikile sak jahe. Lho iso nape, Mas? Iki ngono lek wene mayang Mas modot. Oh iya, modot. Sing sikil liyane sing modot. Apane Mas? Sikil. Dadi keprake ora keprak khusus ya. Ya padha ya tetep sama, kotake tetep sama, wayange tetep sama. Iya. Ya Ya saiki berdua sing duet wis monggo. Ayo sing duet. Ayo apa? Apa? Heeh, keatesan jati oleh Lintang Asmara entuk apa? Niku mau wonten panyuwunan apa mawon? Oh iki sing sing duet sik wae. Oh, duet dulu. Iki mau Hidup Semati karo Kitir Semuilir. Ya, apa? Sing duet, berunding berdua. Apa kira-kira? Napa Mbak Seli? Niki mengeluarkan lagu-lagu yang lawas lho Mas. Lawas-lawasan. Apa itu? Ayo Mas, jajal ayo maju. Apa mau lagu? Oh iya. Cinta tak terpisahkan. Wah, lawas. Apik iki. Suwi ra metu lagi. Suwe ra metu ya, kudu apik iki ha. Sampun sama apa? Sama Mas terus. Oke, yo, cinta tak terpisahkan bersama Mbak Seli dan Mas Victor. Coba kayak apa? Yo, selamat. Astabrata. Yo. Suka. Yo. Senajan lagune kalem, goyangannya ya tetap ceria ya Mas. Ceria, tetap semangat ya Mas. Dolan ngati berikan menyulayani Bisa hidup semati Kamu ono ing lati Rasa sayangmu sudah pergi Tambah siro karena lagi Dolan dolan ngati berikan menyulayani Mas jare aku tresno ilakno aku hati ra kuat nang rasa keranta-ranta cintamu sudah gak benar aku cuma buat mainan Bintang mas jare aku tresno ilakno aku Bakal takut teknik aku kanggo marang mirapu. aku nunggu wae Mas Ojo. aku wis bosen karo kowe Mas Tresno iki dudu wedelangan kabeh mau amarga kahanan kalau aku wis sabaran ya Allah marang sambatan matiku yen aku rayu lan tanggung jawabmu iku palsu Kalau aku cinta beneran pastikan ku buktikan Papa ibuku akan datang melamar tinggal saya Aku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Yo. Bisa apa penontonnya Mas Victor? Selamat malam semuanya. Nah, sing isi melekan ayo goyang bareng-bareng Astabrata. SMS 1 Prabon. Yo! Bergoyang yuk. Awas. Tukang mas jane aku tresno ilakno aku akhirat kuat nang rasa gerang-gerang cintamu sudah gak beneran aku cuma buat mainan tukang mas jane aku
Lanjut Mas Victor. Oke, Mas. Saiki seniman saiki ora kena disepelekake. Betul. Mergo akeh sing ngira mergo nek wong iki dadi wong seni akeh sing memandang sebelah mata.